Hadirin, kula nyuwun 2 menit untuk mengklarifikasi. 1, lek enek sing kondo yasinan ra enek dalile kuwi salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, wala hawla wala quwwata illa billah, alaihi tawakkalna wa ilaihi anabna wa ilaihi masiruna. Para masyayikh, para kiai, para sepuh ingkang minulya, punyai sedaya keluarga dalem, putra mantu, muga-muga sehat, panjang umur, manfaat, barokah, lembaga ugi pondokipun mundhak ngrembaka. Mugi-mugi sak wanci-wanci sinung ngopeni santri, amin Allahumma amin. Derek kawula saking pejabat ugi aparat, Pak Camat, Pak Lurah, Bapak Kapolsek, saha sedaya anggota, Bapak Koramil, sedaya anggota, Babinsa, Bambin Kamtibmas, muga-muga sragen iki aman terus, kondusif, makmur, gampil pados rezeki, aman ngelampahi ibadah, lari-lari berkembang kanthi sae. Amin Allahumma amin. Kanca kawula sedaya pengurus NU, Muslimat, Ansor, Fatayat, pengurus cabang, pengurus MBC utawi kecamatan, pengurus ranting utawi desa, mugi-mugi meskipun di beberapa tempat kahanan NU kirang sae, mugi-mugi kula panjenengan tetap mawon khidmah, tetap mawon berjuang, tetap ngopeni agami, tetap ngopeni ilmu, tetap ngopeni santri, tetap mendampingi masyarakat, kita tetap khutbah, kita tetap ngimami tarawih, kita tetap nalkin mayit, kita tetap ngimami istighosah, kita tetap bimbing manakib sak terusipun, karena memang itu sebetulnya khidmah nahdlatul ulama. Para asatid di lingkungan pondok pesantren Al-Ma'wa, ugi para pengurus, para alumni, muga-muga pondok niki sedaya guru lan alumnine murite manfaat, barokah, dipun rahmati Gusti Allah, dipun paringi gampil kalih Gusti Allah, lan muga-muga nyuwun sewu suatu saat sekali lagi pondok niki semakin besar. Amin Allahumma. Para rawuh sedaya hadirin hadirat rahimakumullah, dalam suwun madhep mriki sedaya ampun tolah-toleh yang tidak terlalu penting, boten usah nyekeli HP. Terus mengke menenten tiang moto pisan mawon, boten usah bolak-balik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, nurut kitab Fathul Mu'in ugi kitab Sulam, pilih awwal wajibin ala kulli mukallafin hifdzu dini. Kewajiban yang paling pertama dan paling utama atas setiap mukmin mukallaf kados kita niki
Apa kewajiban yang paling pokok? Njogo imani, njogo agamane. Jangan sampai karena mboten dijogo lantas imane cepot. Napa cepot iman niki? Teng Gusti Allah wis rapate yakin, teng kebenaran Quran wis rapate yakin, teng kebenaran Nabi ora patek yakin, teng kebenaran hadis ora patek yakin, teng kebenaran syariat ora patek yakin. Niku berarti imane goyah dan bisa-bisa sedo tanpa membawa iman. Sedo su'ul khotimah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kedah para rawuh secara terus-menerus menjaga iman sehingga mati sakniki yakin kepada Allah, mati tahun ngajeng yakin kepada Allah, mati teng pondok mriki yakin kepada Allah, mati teng alas golek kayu nggih tetep yakin kepada Allah, mati teng pundi-pundi beto iman, beto keyakinan, sak rambutnya ora mamang. Dijagi nggih. Dijagi nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita niki bangsa Indonesia, lek cara kula benar-benar bangsa yang diistimewakan Allah. Bangsa yang mendapat perhatian khusus dari Allah. Bagaimana tidak para rawuh? Nyun sewu, rata-rata bangsa Nusantara ini dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sama sekali nggak punya hubungan darah, sama sekali nggak punya hubungan kenasapan, sama sekali nggak punya hubungan kefamilian. Dan wong liya tenan, halo. Tapi meskipun karo Nabi ora dulur blas, ora enek hubungan nasab blas, dilalah kalih pangeran bangsa Nusantara niki ditakdir Islame paling kathah, ulamae paling kathah, waline paling kathah, jamaah hajine paling kathah, jamaah umrah ya paling kathah lah gitu. Pesantren ya paling kathah, hafid Quran ya paling kathah. Ini luar biasa. Ora dulur ra apa. Iki mboten enten hubungan nasab blas. Ngono kaya dikersakne menjadi bangsa yang Islamnya luar biasa. Alhamdulillah. Kira-kira bangsa Indonesia dadi iman Islam niki sebab ikhtiar bangsa niki napa pancen wis dikersakne kali mriku. Dikersakne mriku napa karepmu? Dikersakaken mriku ta? Niki jenenge hadiah. Hadiah juga hidayah. Wong mriko dhewe Abu Lahab niku jan paklike Nabi, ada hubungan darah. Abu Thalib nggih paklike Nabi, ada hubungan darah. Terus Musailamah Al-Kadzdzab, tokoh munafik akhirnya mengumumkan jadi nabi palsu. Lalu Mughirah bin Syu'bah, tokoh munafik. Abdullah bin Ubay bin Salul, pimpinan munafik. Niku karo Kanjeng Nabi sak bangsa, sak suku padha kurese para rawuh. Lah ngono ya ora dipilih karo Gusti Allah sampai mati panggah non muslim. Mati ala ghairil Islam. Berarti wong iman utawa gak iman kuwi pancen dipilih karo Gusti Allah. Yang ada hubungan darah, lek Gusti Allah enggak kerso,
ya ditakdir ngono kuwi. Kita senajan adoh radulur raopo wong dikersakne karo Gusti Allah ya ditakdir dadi ahlul Islam. Alhamdulillah. Nomor kalih dari sisi jarak waktu, Abu Lahab hidup sezaman dengan Nabi. Abu Jahal sezaman dengan Nabi. Abu Thalib sezaman dengan Nabi. Ngoten nyun sewu yo randang-dang mlebu Islam. Kula panjenengan karo Nabi kacek piro? 1446 tahun. Sakniki hijriyahe 1446 tahun. Sungguh bukan waktu yang pendek. Acake 1400 tahun luweh. Sing urip sezaman mawon kadang ora iman. Lah mriki kacek 1400 tahun luweh kok yo ditakdir iman. Alhamdulillah. Nyun sewu malih podo-podo imane bangsa Nusantara niki akidahnya sama dengan yang diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu ahlu sunnah wal jamaah. Negara-negara Arab senajan sak bangsa karo Nabi podo Arabe, tapi nyatane banyak yang di luar ahlu sunnah wal jamaah. Contoh, Iran yo Islam, tapi mereka sing kathah Syiah. Indonesia Islam, ahlu sunnah wal jamaah. Saudi, dan tonggone Nabi duwe Ka'bah, duwe Madinah, Mekah, Saudi. Sak bangsa, sak negara karo Nabi. Yo Islam tapi sing kathah Wahabi, Salafi. Indonesia adoh tapi ahlu sunnah wal jamaah. Lalu ideologi berbangsa bernegara, mriki liberalisme mboten, kapitalisme mboten, komunisme juga mboten. Derek tawasud, ambil jalan tengah, yang itu memang diajarkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam lewat rumusan Pancasila dan UUD 45. Bangsa Arab agamane pancen Islam ya, tapi Afghanistan radikal. Mesir sing kathah Ikhwanul Muslimin ya radikal. Irak, Suriah, Libya, Yaman Selatan niku sing kathah komunis. Halo. Model Saudi, Qatar, Uni Emirat Arab, ngiblatnya ke barat Amerika, kapitalisme. Lho sing malah tonggone Nabi niku lho, yo Islam tapi kadang akidahe ra padha Nabi. Yo Islam tapi ideologi wawasan berbangsa bernegaranya boten sami persis dengan yang dituntunkan Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Indonesia ini aduh Islami ahlu sunnah wal jamaah, ideologi berbangsa bernegaranya tetap cinta Rasul, yes, cinta tanah air, yes, bela Islam, yes, bela negara juga, yes. Lek mriko sing komunisme niku nasionalisme full bela negara, bela bangsa, gak patek ngurus agama. Niku komunisme Timur Tengah. Sing radikalisme full bela agama, bela Islam, takbir, tapi gak urus negarane bubar ya wis kono-kono. Sing aktivis Islam nemen belone Islam gak peduli dengan negaranya.
sing aktivis nasionalisme komunis nemen nek bela negarane tapi enggak peduli dengan agama. Di Indonesia Mbah Hasyim bawa Mbah Bisri, ulama-ulama top yang namanya ulama, kesadaran agamanya paling tinggi. Tapi ternyata bela negaranya juga luar biasa. Ngoten niku Indonesia ini Masya Allah wis. You nggak bisa nasionalis sempurna kalau you tidak benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. You nggak bisa benar-benar bertakwa kepada Allah kalau you nggak punya komitmen bela bangsa dan negara. Imanmu belum sempurna sebelum hubbul watan minal iman. Nasionalismu belum sempurna sebelum benar-benar bela Islam dan juga bela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini iki para rawuh Indonesia. Luar biasa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Nun sewu dari sisi jarak Indonesia kali Madinah, Sragen kali Madinah, mungkin lek dimeteri kacek 9.000 kilo. Beriki kali Madinah nih, kacek 9.000 kilo, aduh banget. Ngono iki lho Islami mayoritas. Dan sekali lagi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Israel kali Madinah, alah paling ya 700 kilo. Dedek terbang paling sak jam. Ngono mayoritas ya kafir, non muslim. Ngono ki piye? Ya pancen mriki niki sekali lagi mendapat perhatian istimewa saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, kewajiban kita njogo. Kewajiban kita mensyukuri ojo sampai hilang. Terus pundi cara kita menjaga ben panggah Islam, ben panggah iman, ben panggah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Satu, dipun catat, jangan mau diajak gerakan politik oleh siapapun, mengatasnamakan apapun, bangsa apapun, berbaju apapun, berhidung apapun, baik hidung pesek, apa hidung mancung, jangan mau ajakan siapapun yang ingin merubah NKRI harga mati. Banyak orang awam para rawuh kepencut. Halo? Banyak orang awam kepencut tertarik dengan gerakan koyok-koyok Islam-Islamo, koyok-koyok syariat-syariato, tegakkan negara Islam, tegakkan syariat Islam, ngoten niku, tegakkan jihad, tegakkan khilafah. Tapi awas, lek sampai NKRI bubar, belum tentu loh negara baru versi mereka itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, kalau sampai NKRI bubar, belum tentu mereka itu pecus menjaga keutuhan bangsa mulai Sabang sampai Merauke. Kalau mereka gembar-gembor terus tegakkan syariat Islam, negara Islam, apa dikira Bali mau? Apa dikira NTT mau? Apa kamu kira Papua mau? Apa kamu kira Halmahera mau? Kalau dipaksakan NKRI bubar, ganti negara khilafah Islamiyah versi mereka, terus Papua hilang, Bali hilang, NTT hilang. Bayangkan, lek Papua merdeka, jadi negara mayoritas Kristen, bagaimana nasib ribuan masjid di sana? Lek jadi gereja, sopo sing dosa? Lek ribuan masjid jadi kandang babi, sopo sing tanggung jawab?
mending tetap bernaung di bawah payung NKRI harga mati. Di bawah payung NKRI ini, kalaupun karena NKRI, gereja di Sragen aman, tapi timbal baliknya ribuan masjid di Bali, di Papua aman-aman, ada, ngoten lho. Dong napa mboten niki? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, jaga Islam dengan tetap berkomitmen kedaulatan negara NKRI harga mati. Nek sampai NKRI bubar, negara baru itu bisa-bisa Syiah. Yo Islam tapi Syiah. Yo Islam tapi mungkin Wahabi. Cara kula mending NKRI mawon. Dohire cape merek ke NKRI, ananging isine ahlu sunnah wal jamaah. Pengajian rame, sholawatan rame, istighosan rame, manakipan rame, lah ngeten jamaah rame, TPQ rame, madrasah rame, Jumatan nggih full terus. Mending merek ke NKRI harga mati, tapi isine Islam ahlu sunnah wal jamaah. Daripada dibubarne NKRI, merek diganti negara Islam, jebule isine Wahabi, wiritan rauleh, kunut subuh rauleh, tahlilan rauleh, sholawatan rauleh, manakipan rauleh, haul rauleh, nyelamati pitung dinonan ya rauleh, malah sepi siare para rawuh. Gitu. Pilih di merek NKRI ning isine ahlu sunnah wal jamaah, syiar Islam tampak di mana-mana. Atau dipaksakan NKRI bubar, ganti negara Islam, ning tibae Wahabi atau Syiah. Pilih di, pilih tetap NKRI harga mati. Dong baura, nyun sewu, meskipun negara kita niku merek ke NKRI, nggak terang-terangkan di merek negara Islam, tapi ternyata komitmen menjaga Islamnya amat sangat tinggi. Pengen tahu? TNI yang bertugas jadi pasukan perdamaian di Lebanon, teng Kongo, teng ini Libya, teng ini Sudan. Sebenarnya tahu? Garuda ini lho. Boleh ngarani? Kontingen Garuda kan? Hanya dari TNI berorawuh. Tentara ditugaskan jadi penjaga perdamaian di luar negeri. Ini kulek pas damai renek perang mulang ngaji. Mulang sholawatan hadrowan ngeten iki. Ada beberapa anggota TNI yang kebetulan hafid Quran. Teng Sudan, teng Libya. Yang ngladeni bocah-bocah mereka sing pengen setoran apalan Quran. Itu hanya ada di tentara Indonesia. Soal komitmen jaga agama, jangan tanya Indonesia. Malaysia resmi kerajaan Islam. Tapi nyatane kobol-kobol. Apa kobol-kobol? Kobol-kobol maut jebol dalam mempertahankan prosentase muslim. Kula dereng dangu ndelok teng Wikipedia, Google. Prosentase muslim teng Malaysia karek 63%. Indonesia panggah sekitar 90 kurang didik. Biyen Singapura mayoritas Melayu, rata-rata juga muslim. Sakniki muslim Singapura garek sekitar 14%. Filipina biyen sadurunge dijajah Spanyol
Rata-rata juga Islam Nusantara rata-rata Islam biyen. Sakniki Islam teng Filipina karek sekitar 8%. Mesir dan negara Islam pol Islame 83%. Saudi sakniki terbuka untuk orang asing demi mengejar pendapatan negara. Perusahaan asing banyak, sekolah asing teng Jeddah juga banyak, pekerja dari asing juga banyak. Berita teng Google Bororawuh hari ini jumlah non muslim di Saudi 25%. Berarti muslimnya 75%. Indonesia tetap sekitar 90%. Negara dengan jumlah muslim 240 juta lebih itu hanya Indonesia. Kula mending memilih NKRI merek, tapi komitmen keislamannya luar biasa. Timbang terang-terangan pakai merek negara Islam, lah jebule malah monggo para rawuh, lek pengen bangsa niki panggah iman, lek pengen bangsa niki panggah ahlu sunnah wal jamaah, malam ini wau tahlilan. 100 tahun lagi di sini tetap ada tahlilan. 300 tahun lagi di sini panggah enten tahlilan. Artinya panggah Islam ahlu sunnah wal jamaah. Selama negara ini model NKRI, selama itu pula ahlu sunnah aman-aman saja. Dong, dijogo ya agamane. Terus pun dicaranin jogo. Wes gak usah katut-katut ideologi aneh-aneh. Ojo gelem diajak-ajak ngedek nih negara Islam. Jebul ini ku membubarkan NKRI dan negara baru yang mereka impikan itu belum tentu bisa berdiri dan belum tentu ahlu sunnah wal jamaah. Nomor kali para rawuh nyuwun sewu panggah bersama kiai. Halo, jangan tinggalkan kiai, jangan jauh-jauh dari kiai. Kita niki Muslim Indonesia, warga Muslim Indonesia niki para rawuh, lek panggah podo karo ploso, lek panggah sareng Lirboyo, lek panggah sareng Pondok Sarang, lek panggah sareng Pondok Pare, halo, Darussalam, gitu, Sumber Sari, panggah podo karo Kencong, panggah podo karo Ringin Agung, panggah podo karo Langitan, panggah podo karo Lasem, panggah podo karo Krapyak, panggah podo karo Mbah Mat Dalharwatu Jongol, panggah podo karo Mbah Kudori Tegal Rejo. Kita niki rakyat sing kebetulan bodoh dalil raiso, Quran yo ora patek ngerti, tafsir yo ora patek ngerti, usul fikih yo ora patek mudeng. Kita sing awam niki pokok panggah nderek yai, insyaallah agamane slamet. Insyaallah akidahe tetep selamat. Kuncine niku mawon. Kita ni nyun sewu nyapa tahlilan ndi dalile ra roh melok yai ngoten mawon. Nyapa kunut subuh barang ndi dalile. Yang ngopo kunut subuh barang ndi dalile. Nderek yai yang ngopo tawassul barang ndi dalile. Nderek nyapa mari salat wiritan barang dalile pundi. Derek kiai ngoten mawon. Pokok kita nih duwe rumus derek kiai otomatis selamat imane,
selamat akidai. Krana sing hatam Bukhari Muslim bolak-balik mondok tahun-tahunan kuwi ya kiai kuwi. Sing ngerti tasawuf tenanan, ngerti thariqah tenanan, hatam ihya bolak-balik kuwi ya kiai kuwi. Sing hatam Wahab Muin bolak-balik kuwi ya kiai kuwi. Halo. Sing roh dalil tenan ya kiai kuwi. Sak bodoh-bodohne penumpang pokok manut supir sing pengalaman lan amanah pun mlebu teng bis mawon pun turu wis. Engko lek ya teko nggon nggih ta. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kanjeng Nabi dawuh sayati ala ummati zaman yafirru fihin nasu minal ulama wal fuqaha. Besok bakal ono zaman, di zaman itu umatku malah menjauh dari para kiai, menjauh dari para ulama, para fuqaha. Bodoh orang ngerti hukum ngadoh teko kiai, ya sholatnya malih ra bener bareng. Bodoh orang ngerti akidah malah ngadoh teko kiai, ya nyungsep nderek aliran sesat barang. Wong gak weruh Nabi dawuh besok bakal ono zaman umatku sing mestine nderek lan nyedhek kiai malah ngadoh saking kiai. Gara-gara ngadoh niku Gusti Allah paring musibah telu. Musibah pertama dicabut barokah nyambut gawe ini. Kok ora barokah kuwi piye? Lah wong kecampuran riba ya ora roh, akate batal ora sah ya ora roh. Nyun sewu, akad ngono kuwi bertentangan karo syariat ya ora roh. Akhire ya ora barokah wong kecampuran haram-haram. Gara-gara enggak takon kiai. Musibah nomor kalih diparingi pemimpin penguasa yang dolim. Ada beberapa daerah nyun sewu, beberapa daerah Timur Tengah mayoritas Islam, kepala negaranya non Islam. Puniki enek ning Timur Tengah ngoten para rawuh. Datang begini kan biyen mulai Bung Karno ngantos sakniki namanya kepala negara niku mesti Islam. Dan terlepas ada 1-2 kepala negara yang awam yang nyatane sik nderek ahlu sunnah wal jamaah. Dari dulu Masjid Istiqlal simbol masjid negara panggah enek kunute mulai Bung Karno ngantos sakniki. Panggah enek wiritane, panggah teraweh rong puluh, panggah enek nuzulil Quran yang istana. Kene mangke panggah enek peringatan Maulid Nabi nang istana. Kuwi lho para rawuh Indonesia. Sementara Timur Tengah Saudi mawon arep mulutan ra iso wong rajane Wahabi. Halo. Kok ana umat ngadoh teko ulama paringi musibah telu. Siji nyambut gawe mboten barokah. Nomor kali paringi penguasa dolim. Nomor 3 yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman. Umat sing awam ramanut kiai iso-iso mati tanpa membawa iman. Kok iso? Iso krana bodone enek aliran sesat derek. Orang ngerti lek aliran kuwi sesat. Krana bodone enek aliran musyrik melok. Enggak ngerti lek ngono kuwi wis dadi musyrik. Krana bodone enek aliran wis murtad keluar dari Islam derek. Akhirnya mati dalam keadaan derek aliran ngono kuwi. Aliran kuwi sesat, matine ya sesat niku lho para rawuh yang Nabi membahasakan ngadoh teko ulama iso-iso mati murang gawa iman dohire se Islam
KTP ini Islam, ning sejatinya sampun murtad. Na'udzubillahi min. Terus pundi pengen joko agomo, ayo berkomitmen jaga NKRI harga mati. Ayo kita tiang awam panutin dereke tengki yang bukan golongan kiai, wong jenenge ya padha islami, saling menghormati nggih. Wong jenenge ya padha islami, saling ukhuwah nggih. Wong jenenge padha islami, saling bertoleransi nggih. Tapi lek kon melok kono, kon ninggal kiai ya aja ngono lho. Paham dong ngenten iki? Kula mboten mecah belah lho. Tapi kita berkewajiban tetap menjaga persatuan. Di saat menjaga persatuan itu juga kita menjaga iman dan akidah. Kita enggak mau para rawuh gara-gara isu persatuan moderasi tapi kehilangan iman dan akidah. Atau karena isu akidah radikalisme akhirnya kehilangan persatuan bangsa dan negara. Jaga ukhuwah, jaga persatuan, jaga persaudaraan tanpa harus kehilangan akidah dan keyakinan. Jaga keyakinan dan akidah tanpa kehilangan persatuan. Wong nyatani yo iso, nyun sewu. Secara umum NU Muhammadiyah sama. Meskipun enek beda titik-titik, yang nyatane ra tau to perang NU karo Muhammadiyah. Mboten nate gebuk-gebukan to. Mboten nate paten-patenan to. Bahkan nek teng kutha wong Muhammadiyah Jumatan masjid NU ya biasa. Wong NU Jumatan masjid Muhammadiyah ya biasa sak kantor depak. Enek kader NU, kader Muhammadiyah, sama-sama jadi pejabat teng depak mriku yo biasa bintal teng TNI Polri, kadang sing diundang Ustadz Muhammadiyah, kadang sing diundang yang Ustadz NU ngono ya biasa. Besanan lho ya biasa. Iku lho sing kula maksud, jaga keyakinan tanpa harus merusak kerukunan dan persatuan. Jaga kerukunan persatuan tanpa harus kehilangan akidah. Dong nggih. Negara, umaro, ulama ojo sampai dipecah belah. Sinfani minan nas. Idza salahu salahan nas atau idza saluhu saluhan nas wa idza fasadu fasadan nas. Ada dua golongan dari umat manusia. Nek dua golongan itu apik, rakyat warga umat apik kabeh. Nek dua golongan itu rusak, bejat, rakyat umat yo rusak bejat kabeh. Sapa kuwi? Al ulama wal umaro. Ulama dan umaro. Para rawuh di Indonesia niki ulama kali umaro bergandengan. Lek teng Saudi ulama harus manut pemerintah. Taman tasihmu toh enten khotib khutbah Jumat Masjidil Haram. Mung rodok ngeling-eling MBS ini loh, Muhammad bin Salman, krono kebijakannya rodok keliru dipandang dari syariat. Niku lo langsung ditangkep para rawuh. Mbok sakniki seurip apa ora khotib iki. Timur Tengah ngoten niku para rawuh. Angel kon rukun antara kelompok ulama dengan umaro. Teng mriki malam renungan Agustus teng istana, gawenya istana, gawenya presiden, ulama diundang teng mriko istighosah. Ganti pondok duwe gawe kados dalu niki, camat enduki, lurah enduki, kapolsek enduki, koramilenge. Niku lho Indonesia. Selagi situasinya panggah ngeten niki,
insya Allah aman negarane, aman agamane, aman akidah. Dong nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Lalu yang ketiga, carane njogo iman, carane njogo akidah. Tolong. Monggo punya komitmen ngeten. Ojo mati-mati lek anak-anak durung iso ngaji. Ayo ndidik anake tenanan. Lek ra iso mulang dhewe wong kathah TPQ. Lek ra iso mulang dhewe wong kathah guru teng langgar. Lek ra iso mulang dhewe kathah diniyah madrasah diniyah. Lek ra iso mulang dhewe nekane ustad guru privat nggih saged. Lek ra iso mulang dhewe anak budane teng pondok nggih saged. Prinsip para rawuh aja mati-mati tak durunge anak iso ngaji. Kados daruni. Lek kita berkomitmen didik anak tenanan kados kula aturaken wau, besok jenengan mati ra masalah. Jenengan mati anak jenengan iso dadi kader nerusaken. Wong jenengan iso ngaji, anake yo iso ngaji. Lah sing bahaya niku wong tua iso ngaji, anak las ra iso. Anak las ra iso ngaji. Gek ngadep langgar, gek duwe madrasah. Akhire bapak sedo, ibu sedo, madrasah melok. Madrasah melok. Napa kok mati? Lah sampean enggak mengkader anak. Kadang wonten tiyang niku mung asik wiritan di awake dhewe. Torikuan di awake dhewe. Manakipan asik gaya awake dhewe. Halo. Istighosan mung mikir awake dhewe. Lali anakku wis ngaji porong. Lali anakku wis salat apa urung. Lali lek ndidik putra. Bareng sepuh kadung kasep. Anak wis umur sakmono durung iso ngaji. Kon budal ngaji wis angel. Kadung pacaran, gendaan, ngerti HP. Biar wis. Opane ngeslot barang wis. Bubar. Hati-hati para rawuh. Terus pun cara menjaga Islam tetap hidup. Akidah tetap hidup. Mati-mati yo. Tapi setelah berhasil mengkader anak. Enten regenerasi. Terus nyun sewu, ojo mati-mati dhisik. Lek anak durung sregep salat tenan. Halo. Ojo mati-mati dhisik. Lek anak durung bener salate. Anak durung bener ngibadahe. Ojo mati-mati dhisik. Lek sampun hasil didik putra ngaji lancar, akhlake sae, ngibadahe sae, paribasane mati-mati yo pancen wayahe. Tapi matine jenengan insyaallah langgare panggah urip. Sedone jenengan MI-ne panggah urip. Sedone jenengan, sedone Mbah Yeni ki almarhum tahun 17 nyatane pondok niki panggah urip. Sebab sadurunge Mbah Yeni sedo anake putrine sampun dididik, sampun dikader. Kula kapan niku lewat teng Bangkalan Madura. Bakdo saking Sekhona Khalil Bangkalan. Kalih saking kanca kula Kelampis Barat. Kelewati pager dhuwur terus tuket alang-alange sak pirang-pirang. Kula tangklet jenenge Jauzi. Apa ini Jauzi? Pager ini pondok Kiai. Loh. Lah kok kayak begini? Mati pondoknya. Kiainya wafat, anaknya enggak bisa ngaji, pondoknya bubar. Gampang para rawuh mateni agama iki. Saman asik ibadah, anak ra usah dipikir, golek mati-mati dhewe. Sebab ra enek kader, ra enek
generasi. Sungguh pendidikan ini penting dalam upaya tetap ihya ad-din, tetap upaya menghidupkan agama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nanyun sewu, biyen Spanyol niku Islam, kerajaan Islam, karena terlalu makmur mereka Leroy apa? Lalai didik putra sembarang sak tunggaran. Mereka kedunyan hidup di negara terlalu makmur. Akhirnya antar penguasa saling berebut, saling perang. Saudara dia domba pisan dengan oleh ratu namanya Ratu Isabella. Buyar Islam. Setelah buyar kalah kepada umat Islam yang tersisa, Ratu Isabella membuat mahkamah taftis. Dalam waktu 48 jam, you harus sudah meninggalkan Spanyol. Atau dipotong. Atau harus keluar dari Islam, masuk Kristen. Menilo para rawuh, lek lali didik keturunan, lek lali bimbing putra, lek lali didik anak cucu ngono kuwi dadi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dong. Jakarta para rawuh. Biyen ketika full kaum Betawi. Betawi kados yang Jawa ini, hibaan, manakipan, tahlilan, haul, rata-rata ahlu sunnah wal jamaah. Kepenaan urip neng kutha dengan gemerlapnya kota, mereka kesengsem karo kutha nyun sewu enten pengusaha tuku tanah luarang di dol. Pengusaha malih non muslim numbas tanah dengan harga berlipat dol. Kesenengan oleh duit sak pirang-pirang. Suwe-suwe kaum Betawi tersingkir. Betawi yang dulu kayak Jawa Timur, kayak Jawa Tengah, enek dibaan, enek tahlilan, enek sembarang. Saiki sing kuatah dugeme. Ngono iku lho elek teledor. Halo. Ora mikir masa depan anak cucu. Muga-muga kita sadar pentingnya pendidikan. Tengene kitab Ad-Da'watu Tammah, inna ahlal insan wa auladahu kanu yata'allaquna bih. Yaqulun khudh lana rabbana haqqana minhu fa innahu lam yu'arrifna ma yajibu alaina min haqqik. Ngeten gambarane ngeten. Enen tiyang sregep ngibadah bersiap mlebu swarga. Kaget dari arah belakang digandoli anak-anake. Anake protes ning Gusti Allah ra trimo. Bapak emak dilebokne swarga, lah anak-anak dilebokne neraka. Nyapa to nak kok ra trimo protes? Anane kula mlebu neraka ni sing salah ya bapak emak iki. Apa salah wong tuamu? Lam yu'arifna ma yajibu alaina min haqqik. Bapak niki babar pisan boten nate muruk, boten nate mulang teng kami-kami apa saja kewajiban hamba kepada Allah. Boten nate didik agama blas, boten nate didik ngaji blas, boten nate marai salat blas. Jadi lek kami raiso salat omben satunggalane, yo sing salah wong tuwa niki. Akhire najan sregep ibadah yo diseret dhisik bertanggung jawab. Muni lho para rawuh, sregep ibadah tapi lali. Tengene Riyadhus Shalihin ada hadis sahih Muslim sing suwalike. Ana wong tua awam dilalah hasil didik putra. Wis aku kadung bodho piye maneh takdir. Tapi anakku kudu ngalim. Dididik cara sakniki dipondokaken. Ngalim dan akhirnya anak itu soleh husnul khotimah mlebu swarga.
Kan mlebu swarga gang diluk metu. Takone malaikat, nyapa metu meneh wong penak-penak ning swarga. Jawabe kula madosi mak kalih bapak teng swarga mboten panggih. Maka niku kula medal mbok menawa mak bapak sing ning jabone malaikat dawuh mak bapakmu kuwi lho mlebu neraka kuwi. Napa jere anak? Malaikat anane aku iso kaya ngene iki ngalim saleh akhire mlebu swarga. Sing sora nyambut gawe biayai kula ya bapak emak niki. Terus apa gawene wong tuwa wis kesel golek sangu nggih biaya anake mondok gek panggah mlebu neraka. Lah karemu piye? Aku mlebu swarga kecuali bareng bapak karo emak. Sakal dintas para rawuh aturi hafi nahril hayat. Dicemplungkan teng nahrul hayat, seger malih, ganteng malih, ayu malih, urip malih, dipersilahkan bareng anak mlebu swarga. Kok lamun harus milih, luwih apik wong tua bodho ning anake soleh ngalim, timbang wong tua ngalim soleh ning anake bodho. Tentu lek iso ya wong tuane jos anake yo. Tapi takdire kadung bodho iki piye? Nek takdire kadung koyo ngentine para rawuh anake mawon. Ngoten lho. Carane njogo agama ngeten iki. Dan ketika orang tua yang awam niku hasil didik putrane, ternyata putrane niku nyafaati wong tuane. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nggih niki nggih. Napa niku? Aja lali ndidik putra. Terus muni mengke lek ora iso mlebu tentara, polisi. Oh, tak niki ada apa mosok istilahnya slot. Ada semacam kuota para rawuh. Kuota entah berapa persen masuk tentara bagi yang hafid Quran. Masuk tentara bagi yang pondokan iso kitab kuning. Masuk polisi bagi yang hafid Quran. Masuk polisi bagi yang iso maca kitab kuning. Dan ide itu bagus. Kalau di intern anggota ada yang hafid Quran, maka imam teng Polres gak perlu ngundang imam luar. Imam tengene Kodim gak perlu ngundang imam dari luar. Memaksimalkan SDM yang ada di dalam untuk bintalnya. Ngene sakniki kathah para rawuh model ngoten. Jenengan mondok, jenengan ngaji, rasa khawatir gak iso dadi tentara. Rasa khawatir gak iso dadi TNI, Polri. Rasa khawatir gak iso dadi dosen. Sing ceramah niki dan pondokan wis pondokan faslon niki lho. Ngono ya iso dadi dosen ya dokter. Insya Allah dalam waktu yang enggak lama kalau enggak ada halangan, insya Allah mungkin sakit mandap SK Kubesipun, guru besar. Pondokan para rawuh. Insya Allah. Ojo khawatir. Lek ra iso sugih. Akeh wong pondokan sugih. Kiai Lirboyo sugih napa men? Ya sugih sak pol-pole para rawuh. Cuma bondone kathah sing digunakan untuk kemaslahatan umat. Pondok Lirboyo ombone enek lek 10 hektar. Berarti kiai iku yo sugih tapi mboten damel pribadi tapi yo sugih para rawuh. Baye ucap ploso sugih men. Sugih para rawuh. Sugih. Ora kuwatir, ojo kuwatir. Lek mondok mangan apa? Kadang-kadang ora penak omongane. Anake ayu, prawan ayu, lamar cah santri. Jawabe, mangan kitab apa wareg? Rumah sana lek ngalim ora iso
Ra iso sugih, ra iso mangan ngono. Alah wong alim sugih ya kathah. Muga-muga hasil ngajine, hasil dunyane. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kurang loro para rawuh. Nomor 3, jaga iman dengan ojo sampai ninggalaken salat. Wong kuwi lek salate genep ra tau bolong. Lamun krana musibah, krana udzur terus ninggalaken salat, ndang dikodoi, ndang disauri. Dadi salate mboten sing bolong. Oh, niku imannya semakin kuat. Amal ibadah yang punya dampak langsung pada keimanan itu salat. Wong enggak ngaji dosa, wong enggak haji dosa, ya. Wong enggak poso dosa, ya. Tapi lek enggak salat, boten namung enggak dosa. Imane suwe-suwe cepot barang. Nabi dawuh farquma bainana wa bainahumus salat. Faman tarakaha amdan wa fi riwayatin jiharon faqad kafar. Batas yang membedakan antara kita tiang Islam dan orang non-Islam, batas yang membedakan itu salat niki. Kok ono wong sengaja meninggalkan salat, terang-terangan meninggalkan salat, gek bolak-balik, kuwi suwe-suwe iso kafir lho kuwi. Iso su'ul khotimah, mati dituntun la ilaha illallah ramuni para rawuh. Bahaya ninggalaken teng hadis sahih Muslim, sahabat menyimpulkan mengatakan, kunna la nara syai'an tarkuhu kufrun ghairas salat. Kami para sahabat tidak melihat adanya amal ibadah yang kalau ditinggalkan menjadi kafir, enggak ada. Enggak ada amal ibadah yang kalau ditinggalkan menjadi kafir, enggak ada. Kecuali salat. Kunna la nara syai'an tarkuhu kufrun ghairas. Salat itu langsung berorang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ampun sampai ninggal salat. Nah, titik-titik rawan meninggalkan salat. Satu, lek teng kutha bal-balan. Jenenge supporter sepak bola. Puluhan ribu neng stadion. Krungu adzan asar. Tak sawang toko TV. Koyok-koyok ra enek sing salat. Tak jaluk mbek nom besok teng Sragen enek apa? PS apa ini? Persatuan sepak bola PS Terserah. Tak jaluk Sragen nek iso dadi contoh para rawuh. Di dekat stadion disediakan musola sing gede, tempat wudhu inggih cukup, nyaman, bersih. Sehingga siapapun supporter Arab mlebu lapangan niku wis salat atau mlebu lapangan kuwi sepatune ya suci. Celanane suci nutup aurat sak ngesore dengkul. Salnya, sal sing mriki lek iso didesain setengah meter luwih. Sampirne mriki engko lek wayahe salat kena dibeber dingge sajadah. Wah, lek sampai enek bal-balan stadion Sragen, krungu adzan asar supporter salat kabeh nu disuting sak donya dan Sragen dilawan ngono. Monggo bal-balan yo monggo tapi ojo ninggal salat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua sing rawan meninggalkan salat niku musafir. Penumpang kereta api 10 rangkaian gerbong. Tak gerbong enek wong swidak. Ping 10 gek full wong 600. Kuwi lho wong 600 sing gelem salat apa ning gang, apa ning musolane, apa ning bordes antara gerbong kali gerbong. Sing salat iki enek wong 10. Gek padahal wong sakmono kae. Lek diarani dijamak. Dijamak piye wong durung salat Isya?
durung salat subuh gek teko Jakarta sepure jam 7. Isake ilang, subuhe ya ilang. Mestine lunga ya lunga pancen perlu. Musafir ya musafira pancen perlu. Tapi lek tumbas tiket iku milio jam sing kira-kira iso njaga. Salat contoh misalipun teng saking stasiun Sragen mriki badhe teng Jakarta. Pados jam yang ba'da maghrib misalipun jam setengah 7 atau jam 7. Dugi stasiun Sragen ngenteni maghrib salat pisan jamak takdim maghrib isak teng Sragen. Biar lek jam 7 wis budal keng Sragen mengke sekitar jam 4 sampun dugi Jakarta. Subuh mboten ilang isak maghrib isak teng stasiun Sragen jamak takdim. Lah wong niku kadang golek murahe. Nek jam sakmene rada murah, iki sepur iki, ojo sepur iki rada larang, mboten ngitung wektu. Mboten ngitung wektu salate para rawuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus umroh. Umroh niki sae wong umroh kok. Ziarah Wali Songo sae para rawuh. Tapi sak sae-saene ziarah nggih namung sunnah. Sak sae-saene umroh apa maneh bolak-balik iku nggih namung sunnah. Gara-gara amalan sunnah kuwi salate. Salate bolong, salate keter. Nuwun sewu saking Surabaya terbang jam 10. Lek saking Surabaya jam 10 mungkin dugi Jeddah kan 10 jam. Dugi mriko sekitar jam 8. Jam 8 wib Jeddah tasik jam 4. Lah mriko niku manjinge maghrib jam setengah 6. Cek ono waktu rong jam setengah. Harusnya pas diumumne masuk waktu zuhur di tengah-tengah pesawat. Aki muniato sholat zuhur saya niat jamak takhir dengan sholat asar. Mudun Jeddah ngetok imigrasi, ngetok paspor selesai jamaah dhisik teng mriku lagi numpak bis. Tapi wong krana bubuh para rawuh kek travel sing penting ki ndang budal ndang teko ndang oleh dhuwit rapate mikir naudzubillah. Ojo para rawuh sak penting-pentinge umroh sik luwih penting salate. Sak penting-pentinge sabuk sik luwih penting katoke. Lek jenengan ribet nggatekne dhisikne umroh dhisikne sunate. Kek nyuwun sewu salate kobol-kobol kuwi padha karo wong ribet benakne sabuke padahal katoke udul, katoke jebol, monggo lah dandani sabuk tapi bereskan dulu katoke ngoten lho. Dong nggih. Yang nomor 4 terakhir carane njaga iman tirose Nabi sing kathah maca la ilaha illallah. Ala innal imana fi qulubikum la yakhlaq kama yakhlaqu saubu ahadikum. Ala fajaddidu imanakum. Qalu kaifa nujaddidu imanana? Qala aktsiru min qauli la ilaha illallah. Nabi dawuh iman yang jero atimu kuwi suwe-suwe iso rusak. Kaya kelambi sing mok nggih kena keringet, kena panas, kena udan bolak-balik bendina suwe-suwe ndredet gampang suwe. Makane terus Nabi sing sering dandani iman, sing sering memperbaharui iman. Sahabat tangklet, terus pundi carane memperbarui iman? Nabi dawuh ngakeh-ngakehno maca la ilaha illallah. 4 kiat menjaga iman, panggah NKRI, panggah derek kiai, jogo salat, anake dididik dan akeh wiritan utamane la ilaha illallah. Lah 4 atau 5 niki pokok jenengan teng pondok mriki otomatis. Pokok jenengan teng pondok Ploso Lirboyo sarang otomatis.
Sedaya pondok niki NKRI harga mati. Sedaya pondok niki kathah wiritan la ilaha illallah. Sedaya pondok niki umat bersama para kiai dan pondok dimanapun mesti njogo jamaah, njogo sholat. Walhasil carane njogo agama tetep teng pondok ngeten iki. Syukur-syukur bakdo anak wis tamat ngeten iki tuwan ning dalem. Iki piye juruniae bocah-bocah? Iki piye sorope bocah-bocah? Iki piye takripe bocah-bocah? Iki piye taklimul muta'alime bocah-bocah? Nggih sekedap tak nggawe kutaan sik. Nah, suwe-suwe dadi pondok. Niki mawon para rawuh, mugi-mugi enten manfaatipun. Kula nderek ndongaaken mabruk di hadal ma'had al-Ma'wa. Nggih, muga-muga pondok al-Ma'wa diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma taqabbal wa awsil waj'al wa ahdi thawab ma qara'na fi hadzal majlis minal ayatil qur'aniyyah wal kalimatit thayyibah was salawatin nabawiyyah wal muhadaratit diniyah wa ghairiha minal azkar wal istighfar was sadaqat hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuhti dzalika wa nuqaddimuh ila sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa jami' ikhwanih minal anbiya wal mursalin wal awliya was syuhada was salihin wal qurra wal mufassirin wal a'immatil mujtahidin wa atba'ihim ila yaumiddin khususan man kana hadzal haulu lisababihi wa li ajlihi. Simbah Kiai Zaid Abdul Hamid, Ibu Nyai Muhayyarah Zaid, Bapak Kiai Maksum wa ghairihim minal ladzina dzukirat asma'uhum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al quburahum raudatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma in kanu muhsinin fazid fi ihsanihim wa in kanu musiin fatajawaz an sayyiatihim. Ij'al quburahum rawdah min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufrah min hufarin niran. Allahumma innahum atauka wa asbahu fuqara ila rahmatik wa anta ghaniyun an adabihim farhamhum wa la tu'adzibhum innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Hadirin, kula nyuwun 2 menit untuk mengklarifikasi. 1, lek enek sing kondo yasinan ra enek dalile kuwi salah. Yasinan dalile teng Bulughul Maram halaman 107 dinyatakan sahih oleh Ibnu Hibban. Tenggene kitab Ar-Rasailus Salafiyah halaman 46 dinyatakan sahih oleh Asy-Syaukani. Tenggene kitab Jami' Shaghir juz 2 halaman 178 riwayat Haqi juga dinyatakan sahih. Iqra'u ala mautakum Yasin. Wong-wong sing wis mati kuwi wacana surat Yasin 30 detik. Kurang tak menit setengah. Nomor 2, lah enek sing ngarani kirim donga selamatan ra enek dalile, kuwi juga salah.
Sahih Muslim nomor 1672, Sahih Bukhari nomor 2563. Rasul, mak kula sampun sedo. Nek kula anak niki ngenek ni sodakoan, selamatan lho sodakoan. Ganjaran sedekah itu saya hadiahkan buat emak yang sudah wafat. Apa boleh? Boleh. Apa emak dapat pahala? Nabi jawab, naam. Naam niku napa? Naam niku napa? Ya. Nomor 3, haul jerene renek dalile, ojo per daya Sahih Bukhari, Sahih Muslim, juz 2, halaman 370. Kanjeng Nabi niku lek pas embut sedone Khadijah mbeleh mendo, iris ngantos kata-kata dipotong, masak, sedekahne tonggo-tonggo, konco-konco, sambil menceritakan riwayat Siti Khadijah. Kuwi jenenge haul. Nomor sekawan, TNI Polri setiap 16 Agustus rutin tabur bunga ziarah ke Taman Makam Pahlawan. Wis bener, Nabi mbiyen yo ngono kuwi. Wong NU setiap tahun pisan menjelang Ramadan ziarah kuwi yo bener. Tengene kitab Syarhus Sudur halaman 92, riwayat Baihaqi, riwayat Imam Ahmad, Nabi rutin bersama sahabat setahun sekali menziarahi pahlawan korban perang Uhud. Paham nggih? Demikian manfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.